pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan punika mawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan crita cekak anggitanipun Sani Soraf kanthi ira-iraan kaya crita ing film. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Dak itung-itung uripku wis ngentekake wektu 30 tahun. Prejenganku ya cukup ganteng, ora kalah karo artis film sing elek dhewe. Aku ya cukup sugih duit saka olehku nyupir bis patisan, ditambah hasil sawahku sing nempatok ora kalah karo belanjane Mas Guru kae. Ning wis kaping 6 aku nyedhaki cawadon kok ora ana sing gelem dakpek. Gumun tenan aku nek ngrasakake lelakonku dhewe. Iki mongko kanca-kanca sabarakanku wis padha duwe anak kabeh, malah ana sing anake wis sekolah. Dadi minggrang-minggring rasaku, saben kenal cawadon ora wani sembranan. Sumelang yen ditampik, mongko saben dina aku ajeg srawung karo wong wadon sing wis duwe bojo, sing isih prawan lan sing wis dadi randha. Apa mendukun wae ya? Ah, ora, bangsa sing ora wajar iki ora apik. Ben mlaku sak tekane wae, ben mili kaya banyu kali wae kae. Esuk iku aku metu nyang dalan jurusan Godean Yogya. Lagi wae menggo mlebu dalan kelas 3 iku ana wong wadon ngendhek bisku. Wah, ayune jan uleng-ulengan tenan. Ning wong ayu-ayune kono dhewe arep ngopo aku? Dasar dheweke ngemban anak, tegese wis duwe bojo, arep ngopo? Entek-entekane ya mung alok jroning batin, bejo kemayangan priya sing dadi bojone, prasasat nyanding widodari saben dina. Rada aneh lagiane iku, lagi wae lungguh jog ing sandingku. Dheweke omong, "Mas, kenalke, jenengku Sulastri, omahku Godean. Mas, asmane sapa? Daleme pundi?" "Aku Warsito, Dik. Omahku minggir lor." Bis dak angkatke ning lagi mlaku antarane 300-an meter. Ana priya ngendhek ngadeg malengkere ing tengah dalan. Dheweke mlebu bis, lagi arep dak angkatake maneh. Dheweke omong, "Kose Mas, aja mlaku dhisik." "Lho, ana apa?" takonku karo noleh. Dheweke ora mangsuli, malah terus omong karo wanita ing sisianku, "Dilastri, ayo mudhun. Dirampungke urusanmu karo aku." "Urusan apa maneh?" saure Lastri. "Ya urusan sesambungane awake dhewe iki. Aduh-aduh dagol imrene mergo nglabuhi tresnaku marang kowe." "Kok nekat to, Mas? Wingi ra wis dak kandhake aku iki wis duwe bojo, malah wis duwe anak iki," saure Lastri karo nuduhake bocah cilik sing diemban. "Oke, nek pancen wis duwe bojo, aku kenalno karo bojomu." Tembunge wong iku ngeyel,
Dadi ora mung pedhot tel kaya layangan pedhot terus ilang tanpa lari. Tresnaku nyang kowe iki sak gunung Merapi kae lho Dik. Wurung dadi bojo ya dadi sedulur. Mula aku kenalno bojomu. Lah, nek wis kenal njur arep ngopo kowe? Ya mung pengen ngomong supaya tansah ngayomi lan gawe senengmu. Nek kowe bahagia, aku ya rumangsa bahagia, Dik. Kok kaya cerita ing film wae. Saure Lastri karo guyu. Kebeneran jan kaya cerita ing film tenan iki. Maksudmu cerita film piye? Alehmu ngendek bis iki lho, jan kaya lakon film tenan. Bisa pas bener kaya dikarang. Terus karo nuding aku Lasti nerusake guneme karo wong iku. Iki lho Mas bojoku, kenalke. Oh, wong iku nyawang aku ngulungake tangane ngajak salaman. Sak pandaruat aku bingung ning tembunge Lastri sing nyebut-nyebut cerita film iku jalari aku tanggap. Mula kanthi gaya artis film, tangan iku dak tampani karo nyebut jenengku. Warsita, bojone Sulastri. Haryadi, ucape wong iku karo gegem tanganku kenceng nganti sauntara. Nyawang aku kanthi tajem nuli keprungu guneme. Jan kaya cerita film tenan Mas. Aku percaya kowe bisa gawe mulya uripe Dik Lastri. Yen dheweke mulya, aku ya melu mulya. Aku titip Dik Lastri, seneng-senengno lan mulyakno ing sandingmu. Aja digawe sengsara. Yen nganti sengsara kowe bakal adep-adepan karo aku. Batinku alok, bagya mulya dengkulmu kuwi. Kenal wae lagi saiki ning lambeku ngucap, Beres Mas, aja kuwatir. nek ngono Lastri, aku njaluk pamit dhisik. Muga-muga kowe tansah bunga ing sisi Mas Warsita. Iya Mas, sugeng tindak. Muga entuk jodoh sing ngungkuli aku. Saure Lastri cemplang. Nalika bis dak angkatke maneh, Lastri ngomong, Nyuwun ngapunten ya Mas, panjenengan dianggo tameng. Matur nuwun sanget Mas, cepet tanggap karo karepku. jane aku ora ngerti karepmu. Saurku, Satemene ana apa to? Kae biyen pacanganku ana Jakarta. ceritane Lastri bares. Nek wong tuane nglarang keras nganti kicim arep diusir ora diaku anak. Mula aku trimo nglungani. Aku njur mulih nyang desa ora bali maneh. Lho, bojomu ana kendi? Kok malah aku kok aja nyadiwara. Lastri guyu. Bojo apa? Wong aku isih legat. Iki anake kakangku Mas. Sengaja diajak nggo ngapusi ben percaya marang omonganku wis duwe bojo. Wah, bocah iki nasibe padha karo aku, dijak ngapusi wong. Maaf, nek perlu mengko dak tikeli ongkose. Mas, aku terno pisan tekan omahe kakangku ya. Gelem ora? Aku terus nglakokake bisku tanpa mangsuli. Jebul dheweke bali takon, Piye Mas? Ngetrene aku tekan omahe kakangku. Gelem ora? aduh Dik, dikongkon wong ayu kaya kowe iki sapa sing wani nolak? Saurku beda. Gombal. Sambunge kenes. Bener Dik, nggonku iki godhange gombal. Model apa wae ana. Mula nganti umur 30 tahun ora payu-payu rabi merga mambu gombal. Padune ora niat rabi. Yen cek niat upama dilamar wong bagus kaya kowe, sapa sing wani nolak? Jebul Dik Lastri iki ya sugih gombal. Dheweke nyengenges
Kak Jer, do gombal-gombalan to iki. Wis, ayo terno. Protelon pojok desa ngarep kae nengen jeluk menggo ngiwa. Sidane dak terake tekan omahe kakange ing pinggir lor. Dheweke ketokake dompet. Pira Mas ongkose? Tikelno pindho. Ongkose 0 rupiah, tikel pindho ya tetep bae 0 rupiah. Sauruku karo munggah bis. Kowe iki rak nyambut gawe golek duit to Mas? Gaweanku ki sing baku tani, Dik. Nglakokake bis iki monggo sampean lan golek srawung. Mula nek sing numpak wong ayu ora dak tarik ongkos. Dheweke mencep. Sopir gombal tenan. Matur nuwun tenan ya Mas. Nek anu saben dina dak tumpaki bismu ben rasa ngekos. Mungkur saka kono atiku dadi kuwur, mripatku dadi blawur, satemah nggonku nyetir rada ngawur. Rumangsaku sak dalan-dalan pating trentel gambare Lastri. Dak itung-itung upama terus nglakokake bis kurang begjane bisa kejelunggup nyang sawah. Luwih becik aku mulai wae. Ning ora ngira babar pisan ing tengah dalan aku dicegat Haryadi karo koncone loro lagi wae mudhun saka bis langsung dipapak kepelan tangane wong telu iku ing rai geger lan pilingan. Dak lawan sabisaku ning akhire aku ambruk drebabah ing suketan pinggir dalan. Aku kober krungu wuwuse Haryadi. Kowe jebul dudu bojone Lastri. Kowe arep ngapusi aku. Rasakno iki oleh-oleh saka Jakarta. Mung iku sing dak rungu. Weru-weru aku wis ana ing rumah sakit. Nalika aku melek sing katon ing sandingku Lastri. Jare wis nunggu ana kono sedina suwengi. Nalika weruh aku melek ora sranta dheweke ngrangkul dadaku, jalari jantungku deg-degan. Keprungu ucape Lastri. Aku nyuwun ngapura Mas, awit saka pokalku kowe dipulosoro wong kaya ngene. Dak sawang mripate sing rada bengep tilas nangis. Aja banget-banget nyalahke kowe dhewe, Dik. Ucapku tulus. Aku ya salah, awit aku wingi ya melu main sandiwara ngaku dadi bojomu. Becike ora usah digagas wae. Dheweke ora ngucap apa-apa, mung mantuk karo nyawang raiku sing isih bengep kabeh. Patang dina aku mondok, Lastri tansah nunggoni. Ing dina kang kaping 5 aku dipethuk Mas Taryono, kakange Lastri bareng karo Karjo kanca sopir bis diterake tekan omah. Gumunku nalika Taryono lan Karjo padha pamitan mulih, Lastri dhewe ora katut mulih, tetep ana omahku. Mongko ing omah iku aku mung dhewe ora ana liyane. Dadi ora kepenak rasaku, kuwatir yen nuwake panyono sing ora-ora. Mula kepeksa aku takon, "Dik Lastri, kowe kok ora melu mulih?" Pengen ngancani Mas kaya ana rumah sakit wingi. Nanging aku rak wis ora lara. Dheweke ora enggal mangsuli, tajem nyawang aku karo mesem. Bisa dak rasakake esem iku tulus tekan atine. Ora mung samudana, kawetu ucape kang uga tulus. Wis ora lara ning awakmu isih durung pulih. Mongko kowe mung dhewe, mula perlu tak kancani. Apa kowe ora seneng tak kancani? Aduh, Dik, mesti wae aku seneng banget yen kowe gelem kancani aku. Nanging nganti kapan? Ya nganti kowe ora seneng tak kancani maneh. Saure sak kepenake. Nek aku tetep seneng kok kancani nganti salawase.
Takonku uga sak kepenake, dheweke guyu nyawang aku, ucape lirih. Ya, tak kancani nganti salawase Mas. Nganti besok wis dadi simba-simba, nganti anak putu Kubraya. Krungu ucape, tanganku krasa enteng banget, kaya ora jarak nyandak tangane Lastri dak geret metu saka omah. Arep nyang Mas? Takonku karo guyu. Nyanggone Mas Taryono. Arep ngopo? Takone maneh. Mas Taryono rak bubar saka kene. Arep nglamar kowe. Dheweke ora takon maneh, mung manut wae diajak numpak mobil arep nemoni kakange. Dak itung-itung dina iki umurku pas 30 tahun. Nalika iku duit celenganku wis cukup kanggo nglamar widodari ing sandingku iki. Pametuku saka asile tetanen lan nyupir bis cukup kanggo nyukupi kebutuhan bali wismoku mengko kanggo nyenangake atine Sulastri lan ngopeni anak. Mula pitunganku iku ora meleset. Muga Gusti Allah nyembadani panyuwunku iki. Amin. Cudel.